Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi akhrajat nataizal fikri li arbabil hida walladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Salatuhu wa salamuhu ala sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahul qawli amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Hadratul mutarramin wal mukarramin, para alim, para ulama, alladzina hum warasatul anbiya, ingkang tansah kawula khidmai so kawula dereaken. Dumateng sedaya para kyai ingkang wonten ing bangirga, wabil khusus ingkang rawuh panjenenganipun Romo Kyai Masngut ingkang kawula takdimi. Dumateng sedaya sesepuh pinisepuh, sedaya jamangah musyara Nurul Hamid ingkang tansah kawula hormati. Dumateng sedaya para hadirin hadirat, ugi para wali santri ingkang tansah kawula hormati ugi. Ugi dumateng sedaya lare-lare santri ingkang sakmenika sampun tampil, mugi-mugi dipun paringi ilmu manfaat dening Gusti Allah Ta'ala. Allahumma ingkang kawula tresnani. Pertama-tama monggo kita sareng-sareng lairaken raos syukur kita dumateng Allah Subhanahu wa taala bikaulina alhamdulillah. Ingkang sampun paring dumateng kita pinten-pinten nikmat soho hidayahipun. Terutami kita sedaya dipun paringi nikmat sehat, sehat jasmani lan rohaninipun. Niki kita sedaya alhamdulillah tasih dipun paringi nikmat sehat nggih Pak Bu. Ya kuwi sehat jasmani lan rohani. Nek mukur sehat jasmani netok, rohanine ora sehat, bermasalah. Ngertos nggih? Mugi-mugi kita sedaya niku dipun jagi kesehatanipun, sehat jasmani ugi dipun sehat dening Gusti Allah, ugi kesehatan rohaninipun. Amargi menawi kita sedaya mboten sehat rohaninipun, niku kados tiang-tiang sing melampah wonten ing gilik-gilik. Masalahe jasmanine sehat ora tumriyang, tapi rohanine ora sehat. Lah samono menawi dipun paringi rohani lagi sehat, jasmani ora sekloro lagi sehat, niku menawi kita sedaya kepengin nglampahi ngamal ngibadah, niku awake ora kepenak. Janjane niku teng kitab-kitab niku sampun disanjangaken. Wa'mal sihataka qoblal marotika. Berbuat baiklah, ngamal ngibadahlah pada waktu sehatmu sebelum datang waktu sakit. Kadang-kadang nggak lagi sehat, orang kepikiran ya Pak Bu ya.
Angger lagi sehat, jerek anu apa gue jenenge? Kagi kebutuhane akeh, kesibukane akeh. Lah ketika dhewek wis niat banget, anu lagi niat, anu wis lagi ora diparingi sehat. Tapi kudune ya alhamdulillah. Amargi nopo? Menawi Gusti Allah niku paring coba datang kita sedoyo, dipun paringi gerah, dipun paringi meriang. Niku Gusti Allah sawek maringi kita ganjaran. Gusti Allah niku ngutus malaikat papat. Siji malaikat sing biasane aweh rasa. Rasane dhewe kang regi sehat, mangan enak, mlaku kepenak, madang karo sambel pun enak. Tapi nek Gusti Allah lagi perintah malaikat sing kon jabut rasa sing ora enak, ya gue rasane meriang. Lah terus kekuatan. Malaikat jabut kekuatane dhewek. Gusti Allah perintah malaikat, ya malaikat, kae fulan agi sehat. Siki dijabut kekuatane men meriang. Lah kekuatane mbok wong kuata kaya ngapa angger agi meriang. Angger agi lara. Kue kaya-kayane ajamane kon meng sawah. Ajamane kon macul. Malah diomong pak ngono dede orang ngerti lagi lemes kaya gue. Lah terus caya wong mbok gagah kaya ngapa, mbok ayune kaya ngapa, angger cayane lagi dijiot nang Gusti Allah sing lewat malaikat didelengna rasane sepet anu ayu banget, gagah banget, didelengna pucet, malah kadang-kadang jeleih jere. Lah terus malaikat kuwe jabut dosane. Lho kuwe dosa sing pada tempel nang wong kuwe dijioti. Malaikat kaya wong kaget tek paringi cobaan, ya gue rupane meriang. Kae dosane dijioti kabeh. Sendika dawuh Gusti dijioti. Lah terus wong meriang kuwe rasane ya ora kepenak, mangan apa-apa ya ora enak. Lah terus maning cayane pucet, sing maune sehat bisa macul, bisa mengsawa, bisa pasar, mengdindi bebek. Kuwe ora ana rasane apa-apa. Lah kuwe Gusti Allah agi nyoba lewat meriang. Lah nalikane Gusti Allah ngembalikan rasa meriang kuwe, wong kuwe sing maune pucet gagah maning, ayu maning. Wong kuwe maune sing ora sehat, sehat maning. Wong kuwe sing maune mangan ora enak, enak maning. Malam riange telung dina, kemaruke telung tahun. Lah terus wis kon dibalekna maning malaikat perintah kabeh, diperintah kabeh malaikat telu. Lah malaikat sing siji gue iri. Gusti niki kepripun Gusti? Nyung sing kon ngejeki dosane wong kae kepripun? Dosane kepripun Gusti? Dosane kon diguang mengaring laut. Dadi wong anggere ge mriyang dosane ora dibalekna maning, Bu. Seneng apa ora mriyang? Hah? Aku lain bola. Nggih. Niku termasuk jasmani. Lah rohani mugi-mugi kita sedaya dipun paringi kesehatan rohaninipun. Amargi menawi kita niku dipun cobi niku kesehatan jasmani rohanine. Niki ngapunten. Ajamane si kelase bangsane pengenyongan sing wong kroco mumet kroco deles. Wong sugih kaya ngapa, wong gagah kaya ngapa, nalikane rohanine ora di paringi sehat nang Gusti Allah, tetep wong kuwe seolah-olah ora kanggo angger ngamuk bae malah diborgol, malah dijere jaman gemen diblok nih sampun. Sholawat salam mugi katur konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita ajeng-ajeng syafaat ngutmaipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Lan mugi-mugi kita sedaya termasuk umatipun
ingkang pantes, ingkang berhak nampi syafaatipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Allahumma amin. Ngendikane Kanjeng Nabi wonten ing hadis qudsi, yusafingullahu yaumul kiamati salasan. Jadi syafaate Kanjeng Nabi sing diparingaken menggusti Allah kuwi enten telung werna. Siji kanggo sapa? Sabiqun bil khairat. Ya kuwe wong sing mengutamakan kebagusan. Kayane anger nekene kaya bangsa pengenyongan urung kuat tak. Lah niku termasuk sing saged ngutamakan kebagusan ya kuwe para anbiya, para sahabat, tabiin, ulama terus aulia. Niku angsal syafaatipun Gusti Allah yadkhulul jannah bighairihi sabin. Sing nomor kali syafaatipun Kanjeng Nabi ya kuwe kangge sinten? Kangge al-muqtasid. Al-muqtasid niku ngertos, Bu? Pak? Mboten? Oh iya. Al-muqtasid niku tiyang sing sedengan. Ngibadahe sregep, maksiate ya gelem. Kadang-kadang maksiat, kadang-kadang lagi fasik, tapi angger lagi kerungu adzan gelem jamaah. Lah niku al-muqtasid, wong sing sedengan. Niku saged angsal syafaatipun Kanjeng Nabi sing lewat sabiqun bil khairat. Mugi-mugi kita sedaya termasuk golongane al-muqtasid sing saged mlebet swarga bihwiri hisabin. Allahumma amin. Penak banget wong mlebung swarga jan-jan ora angel ora. Sebabe apa? Wong urip agi diparingi urip tok bewis termasuk ngibadah. Penak ora, Bu? Penak ya, Pak ya? Wong urip tok wis ngibadah. Lah apa maning anger wong kowe gelem deles Quran, gelem maca selawatan, maning gelem jamaah. Jamaah penting apa ya? Apa penting? Jamaah kowe ya penting, ya fardu. Tapi fardune fardu kifayah. Anger ora jamaah ya. Asal ana sing jamaah ya ora apa-apa, ora dosa. Gitu aja kok repot. Terus? Lah tapi ya punten ya. Udusi perintah konpong jawang akabe. Ya wong-wong ya kadanya ana boboya maklum. Sebabe nang apa? Sebabe al insanu mahalul khoto wanis jan. Menungsa kuwe panggonane luput. Panggonane salah. Angger manungsa kuwe kanggonane bener tok kuwe ora nana. Sing panggonane bener terus kuwe para malaikat. Tapi nek waline Gusti Allah, walaupun salah tetep dibenerna nang Gusti Allah. Sebabe kekasih rika ngandel apa ora? Angger kekasih kuwe salah be bener. Contohnya angger rika ya ngemut-ngemut zaman dulu lah. Waktu lagi pacaran. Nek jaman siki anu wis tua ngentut bijunge ngentut mambu banget kesemangan apa sih ya jengkol mbok nguyu pesinge pol jane gue. Tapi lagi jamane dadi kekasih lagi seneng-senenge mas ngentut ngentutmu ya wangi malah apa atyabu minal miski jadi lebih wangi tenimbang misik jerene wangi seneng. Kadang-kadang pepatah anu apa gue pepatah Indonesia mengatakan kalau cinta sedang melekat tai kucing rasa ngelembo. Nah terus nomor tiga syafaate Kanjeng Nabi ya gue zolimun linafsih. Ya punten ya. Sing jenenge zalimun linasi kuwe wong sing senenge maksiat tok. Kon ngibadah ora gelem. Ya. Zalimun linafsi
senenge maksiat ngibadah ora gelem. Tapi Islam, nah gue senenge ngabet gue. Senenge kawulane Gusti Allah kowe kaya gue. Lah, gue tetap esih uli safangate Kanjeng Nabi lewat Al-Muqtasid. Sebabnya apa? Ceritane. Ya ana cerita ngernyong deki ora ngerti mulai tegap kitab e mukti takok kena. Ya? Siap dibuka engko. Lah, sing jenengane sabiqun bil khairat, kuwe setiap wong siji bisa nyafangati 70.000 wong Al-Muqtasid. Wong siji. Misalnya Pak Kaya Kaji Tiban, wong siji bisa nyafangati 70.000 wong. Angger dipikir agama kayaknya orang nalar banget ya. Wong siji bisa nyafangati wong bener. Lah wong kuwe kersane Gusti Allah, wong memang kuwe fadole Gusti Allah, dhewe karo ngomong apa? Ya. Lah setiap wong siji bisa nyafangati 70.000 wong. Setelah wong siji kuwe Al-Muqtasid kuwe siji, kan 70.000 wong akeh banget kok, Pak. Nokane boranana paling-paling mbah mung 50 mbok. 250 akeh banget. Ya terus maning wong sijine saking 70.000 kuwe bisa nyafangati dolimun li nafsi 70.000 wong maning. Aduh, jan. Ya dhewe kena kabeh ya. Allahumma amin. Mugi-mugi kita niku saged angsal safangate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah terus niki kena kayane wow sampun ditinggali kayane lare-lare niku pedang pada maju ya Pak ya. Ya Bu ya. Nek panjenengan duwe anak sing pada pinter ngaji seneng apa ora? Bener? Gue ana syaratnya apa ora sih ya? Hah? Ana syaratnya apa jejel? Hah? Mangkat bener. Wis pinter jane ora tau ora perlu ditidokna jane wis pinter-pinter lho. Jane wong anu bocah cilik-cilik wis padha marai. Lah, sikeh ngerti pikir-pikir rika mau ket mau ke jam 8 tekan jam tengah 10 wis ngaji terus lho. Rika wis tau ngaji kaya gue purung sih mau. Dereng. Lah malah dene bocah cilik-cilik sing bene disapi wis padha bisa aja Pak Dalang ya. Mugi-mugi putra-putri kita sedoyo ingkang sampun tampil benjang angsal ngilmu ingkang mangfangat. Amin. Ingkang saged mangfangati, saged barokai datang tiang sepaipun, saged barokai datang lingkunganipun. Allahumma amin. Tapi orang mukur amin amin tok jane lho. Maka kadang-kadang Pak Rika kepengin duwe anak sing pinter apa ora? Ya kepengin. Ya diperintah insyaallah. Kadangan insyaallah iku insyaallah ora ngena. Insyaallah anakku tak perintah. Ya kadang-kadang puntene kadang puntene ya ora bedak nang anangene, ora bedak. Namo kaya nyung dhewe kaya gue lah. Wanu wong desa biasa padha ban. Wangger anu ngerti mung kae anu zalim sering anu kuwi anake padha reng. Ya segene wong-wong ya kaya gue lah. Padha ban. Nalikane anake dhewek diperintah kon ngaji, Mak, Pak, kaya ngaji Bapak karo Mama kaya kesel banget yakin. Neng Rika kon turu apa kon ngaji? Anu keselen. Kon turu. Ya bener. Ya kena, ya memang ya kudune kaya kena wong melas hari anak ya. Melas. Ya pada bae kaya daripada diperintah ngaji nangis ya. Iya. Lah terus maning misale anake jenengan kuwi agi dolanan blumbang. Agi dolanan peso. Dolanan nang gili. Kuwi diperintah sate dolanan nang gili mau ketabrak motor, nangis kenapa anu seneng nang gilian walus. Lah maning nang blumbang. Wah dolanan blumbang mau kecemplung anu blumbange cero. Jan wingi ngerti tangganan anu kaya kae. Digolot ora ketemu kalian wis kemambang lek kaya kowe kan ya. Maning dolanan peso. Malah rayan gujubane. Aja dolanan peso mbok perang nangis jerung peso apik meling go dolanan. Malah kadang peso kok kaya nang ngaring ilat kan wedi. Lah wedi jaluk nangis, rika kowe dijaluk bae apa ora? Ora,
men kon gue dolanan baik, gue tegel banget teratri kaya aja kayak. Gue berarti termasuk wong-wong sing melas karo anak. Tapi wong sing melas kaya gue berarti melas naring jasad. Sebabnya jasad menungsa gue anak rong unsur. Siji unsur jasmani, sing nomor loro unsur rohani. Unsur jasmani membutuhkan panganan. Cara Indonesia ini makanan. Cara wong Jawane daharan. Di wong kepengin sehat, kepengin kuat, ya kudut mangan. Kuwi kanggo panganane jasmani, kuwi warna-warna banget. Nang kene bebi disanding kabeh. Ana sega, ana buah, ana ketan, ana pacitan, terus maning nggo mantep-mantep men wong lanang kaya lanang temenan dicampuri udut. Wis luar biasa pokoke kowe. Kowe panganane jas mani. Samono karo rohani juga perlu mangan. Ya kowe panganane rohani ya kowe ngilmu. Ngilmu kadangan bobot digolet mergane ora keton. Lah dhewe kang golet ngilmu golet di barang sing ora keton. Barang ora keton digoleti yangel. Ya Pak Kyai ya, barang keton ora digoleti. Kuwe al ngilmu fis sudur, la fis sutur. Ngilmu kuwe nang jero dada. Ngilmu kuwe nang rasa ora keton dideleng. Misale wong pak guru kan wong bisa mulang kan ngilmune pirang-pirang. Dilale pak guru nganggo katok bedah, klambi bedah, mlaku nang gili, udu nang desane. Wong liyan nyangka apa? Kayak gue dikau ngomong dewek, udu nyong lah gue. Mulane ngilmu gue ora katon. Padahal nang aring desane dewek, nang sekolahan, gue banget dimuliakaken nang Gusti Allah. Nang masyarakatnya dimuliakna, nang jamangnya dimuliakna. Ketika nganggo katok bedah klambi bedah, anu mlaku-mlaku, anu udu nang desane dewek, malah diuber. Sampun. Berarti mugi-mugi kita sedaya niku angsal syafaate Kanjeng Nabi. Teras. Saniki temane niku anu apa kowe Isra Mi'raj. Ya sedidik-didik ya tutup ya kudu dibahas Isra Mi'raj aja bocah cilik tok ya, Bu ya. Ya Isra Mi'raj kon dari ngaji ya, ngajine apa komplit. Ngaji syafaatana Isra Mi'raj anak, ngaji bocah-bocah anak. Ya berarti uli akeh. Lah ngendikane Kanjeng Nabi Idza ra'aitum riyadul jannah farta'u. Ngendikane Kanjeng Nabi nek kanu ki udu nyong ngomong karo Rika saru. Kowe ngendikane Kanjeng Nabi aring sahabat dadi mantan saru apa Kanjeng Nabi aring sahabat nek kowe ngarepaken ngerti aring pertamanane swarga kowe kon padha liren kon padha mangon kono cara kowe nyantai-nyantai leye-leye dan sahabat cetakon Mariatul Jannah ya Rasulullah apa kowe pertamanane swarga pertamanane swarga ya kowe majalisud dzikri ae majalisul ilmi ya gue nengaring pengajian termasuk majalisul ilmi gue termasuk neng pertama nene suar gak segi dibayang nabai pak rikan jegong nengaring kene ngrungokna wong ngomong ngrungokna bocah cilik tampil karo macit karo medang karo udut kepenak apa ora lha wis kaya nang swarga nang dunya be kepenak lha apa maning anggar nang tamane suar kowe mbene nang tamane tok apa maning anggar wis nang swarga pokoke ora bisa dibayang napak lah mbuh kaya ngapa nyong ora ngerti wong agi nang tamane swarga kaya ge berasane kepenak apa maning becuk nang swarga. Jadi
termasuk majalisul ilmi dewek sing agi kumpul nengaring kene, kue termasuk dewek wis neng pipire suar suarga. Jeneng golet suarga kepenak pot. Sebabe apa? Sebabe Gusti Allah kue banget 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 melasearing kawula kawulane. Mulane Gusti Allah kue wong dewek urip mau sing teko monak wong dewek urip wis termasuk ngibadah siapa? Ngibadah kue termasuk kawula. Dewek wis diwai urip berarti dewek wis dadi siap dadi kawulane Gusti. Mulane dewek wis dimelasi banget mulane kabeh-kabeh mesti golek maca bismillahirrahmanirrahim. Tapi anggar mau rika kerungu bocah-bocah sing pada mata tasib kadang bingung. Bismillahirrahmanirrahim. Oh anak-anak banyak. Ternyata kita pakai nak kayak gue. Mulanya anak rika kon pada main ngerti. Lah dewek sering maus bismillah berarti dewek sering diparingi welas asin nang Gusti. Gusti Allah. Sebabnya apa? Majalisul ilmi gue termasuk Riyadul Jannah. Sebab yang kono kangge nyerita kena utawa kangge apa kowe golet ngilmu ne Gusti Allah ngilmu sing ngilmu yakin ngilmu sing bener-bener besuk arep bener-bener dinggo nang dewek deka ngandel tek wajah kena surate men ora kliwat wis apal surate. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Sehingga dewek mati. Kalla saufa ta lamun besuk rika kabar padha ngerti, mbuh lanang mbuh wadon. Summa kalla saufa ta pokoke besuk kowe bakal ngerti. Kalla lau ta lamun ngil mal yakin, tapi apa? Aja ngertine panjenengan kowe besuk nang ilmu yakin. Ngilmu sing mesti pas dewek ngerti pas latarawun nal jahim pas dewek arep diontalakan mengeneraka jahanam mulane sedurunge ngerti besok dewek yang ngaji siki sing ngaji bener-bener gue kanggo gue bener-bener kanggo besok sanggup mengaring akhirat ya gue ngilmul yakin ngilmu sing nyata langgar kaya bangsanya dewek kan termasuk ngilmu fana. Terima kasih. Ngilmu fana, ya gue ngilmu sing rusak. Lah cewek jasa dewek besok arep rusak apa ora, Pak? Rusak. Lah dewek sing dibangga kena awak anggur wong wadon gue. Di ayu-ayu dibedaki wong nyong sampe ora bisa nuku kena. Nang larang. Tuku dewek. Milih sing murah dewek. Lah wis diapi-api ketika nengaring Gusti Allah ayune kuwi dicikot, kuwi dadi ayu apa ora? Dadi nini, dadi nini dadi peot. Lah padahal besok nengaring swarga ora ana wong tua, ora ana wong kaki-kaki, ora ana wong nini, deneng dewek tekan nini ya sing kepriwe ya. Aja khawatir dewek besok arep dibalik nak nomaning nom sing agi usia produktif nom sing agi usia kuat-kuate sehat-sehate si umur pira nyong bora ngerti gue umure pira anggar lagi sehat-sehate umur pira pak 20 tahun selawe tahun 30 tahun kadang nyong umur 30 tahun wis meriangan baen ya mbuk ora pokoknya sehat banget. Tak ceritani nang suarga disit. Masalah ceritani ya anak gue yang kau isromi rut jam bira ge. Ah, mana seberapa jam pak? Masih sore. Ya gue besok nalikane dewek melebung suarga. Dewek gue orang nana wong sing tua. Kabe orang nana wong sing cilik. Buyute dewek sing wis pitung abad putune dewek sing besuk sing garap lahir
kowe besuk disamaratakan pada bayi umure. Lah terus maning wong lanang-lanang kaya ngapunten pak sing lanang-lanang biasa bae golek duit besuk anggar nang suarga bojone rika ayu-ayu wida diren yake-ake ora nuntut beceran ora nuntut sandangan ora njaluk apa-apa wis ayu apa maning widadari sing critane widadari kuwe tulang sungsume be keton apa kuwe sungsume keton kang tulange sih kaya ngapa ya mbuh ora ngerti mulane rika mlebung swarga ben besok ngerti ha ya mulane sing sregep ngibad sing sregep jeneng ibadah ora angel ibadah kuwe cuman bentuk pengabdiane dhewek nang ngaring Gusti. Contohnya, ya contohnya maning wajin wakil banget jane lho. Dewek nek duwe pembantu utawane dewek urip nengaring Indonesia. Dewek kan rakyat Indonesia ya. Dewek kan orang ngakui bahwa dewek we udu rakyat Indonesia. Gue kepriwe. Gue pada we dewek kon ngawula mengaring Gusti Allah ora gelem. Nah, gue padahal dia kon ngabulan itu, kepenak banget lah mengabulan mengaruh Gusti Allah. Dewe kadang-kadang, wong tasawuf yang ngomong na, wong deleng langit, kadang turun, umai pada cerocoh, deleng na, anu apa gue, gendenge gue anak usuknya karo renge gue, kadang tikus melayu-melayu. Masya Allah kekuasaannya Gusti Allah ya. Turun nang umah kaki bisa nikmat banget. Kuwi wis berarti wis mengerti bahwa kekuasaane Gusti Allah kuwi ora terbatas. Wong ora duwe duit dhewe bisa nggus. Sebabe apa? Innallaha abhaka wa azka. Gusti Allah kuwi maha sing bisa guyuaken, uga Gusti Allah maha nangisaken. Kadang-kadang dhewek aki seneng lungan-lungan lagi seneng kesplesiran ya pun tenen dilalai duitnya hilang nyelangsa anu akeh nangis ora lah nangis tuh langgar sipet angkara akeh oh sipet ya ora kelami jabang bayi ini duit sipet beti colong ngomong kelami jabang bayi duit anu mukur 10-10 ibu ini dok tiba karena nangis pokoknya di permasalahan dilalai anaknya dewek mau kadang-kadang wong seneng dhe bisa nangis ngandel bak bu contohnya saking bungai anake dewek bisa ngaji anake dewek bisa maca Quran anake dewek apa maning bisa maca kitab apa maning anake dewek bisa maca tafsir Jalalain didelengna bunga apa ora bunga kadang saking nyelangsane nangis. Guyu kes guyu bisa nang. Kuwi nang apa maneh anggar perkara sing susah. Kadang malah wong ora duwe duit ya bisa guyu, ketemu karo batire guyu. Kang, utang duwite lah. Maning Rika, onyo ora duwe duit Rika utang. Padha Rika ora duwe duit, Rika kere padha be karo nyong ya kaya ngene. Lah kuwi kan bisa guyu wong melarat. Berarti nikmat kuwi ora terbatas. Ora terbatas wong Gusti Allah kowe kena sing bisa ngguyuaken uga bisa nangis nangisaken. Wis kaya kowe bae lah ngibadah. Kepenak bae kowe dadi kawulane Gusti Allah kowe kepenak. Sebab e, Pak. Wal mu'minu yughfaru jalaluhu wal kafiru yughbatu amaluhu. Wong mukmin kawulane Gusti Allah sing taat anger duwe dosa di ngapur anger duwe salah di ngapur anger dhewe kadang-kadang ngerasani tanggane ya umum lah wong ngerasani ya memang ya wong ngerasani ya kena-kena bae bukan berarti unik ya wong ya umum wong ngerasani kan dosa ya lah dibodoni ilang kadang-kadang kaya kuwe ge. Lah terus maning
Ya punten nih kadang-kadang ya wong sing jenengane wong ya orang ngerti lah ya. Melakoni elek karo batire ndeleng-ndeleng barang sing blodor-blodor kaya bangsane iki kan ana HP. Ana ndeleng dangdut sing ketone sing marekna nang pikiran ngeres. Kuwi kan dosa. Mugo astagfirullahaladzim di ngapura nang Gusti. Di ngapura ni. Lah terus maning Wayung Faru Jalati bagusnya ditulis. Ketika kawulane Gusti Allah nglakoni apik, apike ditul, apike ditulis, eleke di ngapura kepenak apa ora? Tapi yang kawula sing ora taat, ya. Wayu batu amaluhu amale dilebur. Mbok ngamal api kaya ngapa ora kanggo? Ngamal elek ya wis dimbar nabe nengarin Gusti Allah nung malaikat ya wis jor arep gawe apa pengono sebab pengamal wis ora di tulis. Alhamdulillah kita sedoyo tesik diparingi nikmat ya gue rupane nikmat iman karo is buh kaya ngapa kadar imane dewek menggusti Allah tetep dewek iman mengarin Gusti menggusti Allah. Alhamdulillah. Terus Isra Mi'raj. Wis ngaji. Asra bi abdihi lailam minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa ladzi barokna haulahu linuriyahu min ayatina innahu wasami'ul basir. Ketika Kanjeng Nabi diisroaken, sedurunge Kanjeng Nabi diisroaken, kuwi Kanjeng Nabi dalam keadaan susah. Cara wong kene wah agi kepriwe ya. Agi ketingkes ketinggalan bojo. Bojo sing tercinta, bojo sing gelem berjuang. Bojo sing gelem manut melu maring Kanjeng Nabi, namine Siti Khadijah, wong sing paling sugih, wong sing sugih banget sing dadi garwane Kanjeng Nabi, kuwe dicintai banget nang Kanjeng Nabi, kuwe nembe mawon seda. Kes bojone garik pamane sing banget senenge maring Kanjeng Nabi, sing paman kue jaga banget karo Kanjeng Nabi, jenenge paman Abu Thalib. Lha kowe nembeli cita Kanjeng Nabi kue susah, dewek angger agiti nembe ditinggal wong sing disenengi kaya ngapa rasane pak? Oh, suaramu kue sedih toh, pokoknya jan luar biasa. Rasane ndeleng batir bebebah. Ndeleng panganan enak bebebah. Mbok disangi plesir monggo sing apik bebek. Sebab apa? Rasane kowe seolah-olah kowe jerang ngeran wong sing disenengi separuh nyawaku ilang, separuh nyawa gayane. Separuh nyawa ilang. Kanjeng Nabi waktu kowe lagi susah, Kanjeng Nabi lagi pokoknya dalam keadaan berduka, kowe Gusti Allah ngutus maring malaikat Jibril, ya malaikat Jibril, kae bendaramu, kekasihku bendaramu, kae agi susah, bojone sing tercinta, pamane sing menjaga, nembe mawon dipun pundut, susah kaya ngapa kae dibungahaken. Terus Kanjeng Nabi ditimbali malaikat Jibril. Nggih? Kanjeng Nabi ditimbali malaikat Jibril. Terus nengkono malaikat telu Jibril, Mikail ngijrawil kuwe sedurunge Kanjeng Nabi dilakokaken Kanjeng Nabi kuwe cara kenene dioperasi neng malaikat dibedil dadane. Yang ngerti pikir kan dioperasi dibedil dadane. Dibedil dadane dibuka. Nengkono Kanjeng Nabi duweni ati dibuka rasa diguang rasa susahe. Lah terus maning dibuang rasa dengkine. Dibuang rasa hasude terus Kanjeng Nabi dadi wong sing bersih sebab Kanjeng Nabi arep dipuntimbali nang Gusti, arep sowan mengarsane Gusti Allah. Tapi nang wong Jawa ya ditiru janjane lu. Nggih, Pak. Dadi kangge nyaos bakti dumateng Kanjeng Gusti Rasulullah. Lah kuwi rupane ingkung
disigar, disembelih, disigar, diguang belekek. Nek nah, diguang belekek nek Kanjeng Nabi belekek ora dibuang. Mukur ati hasad kuwi arti dengkine dibuang. Ketika kuwi dibersih orang anak, lah ingkung ya melu baen. Masa kuwi disembelih diresiki kabeh arti digodhog di bumbune diisi dicemplungna jeroane dilebokna maning ya Pak ya. Ya berarti kuwi ketiru Kanjeng Nabi jane kuwi lho. Penjorangan ya ora apa-apa kuwi kita. Cara kuwi nek kanggo bekti bahwa Kanjeng Nabi kuwi dibersih ya kuwi kaya kuwi. Lah sawise Kanjeng Nabi dibersih lalu terus Kanjeng Nabi den lakokaken. Den lakokaken ya kuwi awit caking Masjidil Haram dumugi Masjidil Aqsa. Allazi barokna haulahu linuriyahu min ayatina. Kuwi kanggo nidhoaken wa min ayatihi saking kekuasaane Gusti Gusti Allah. Lah terus malaikat Jibril kuwe ngundang kendaraan sing jenengane buruk. Buruk sih kaya ngapa malah ngerti gambaran ngaring wong malah awake wedhus, awake jaran. Ndase wong. Ayu banget apa malaikat matur kuwi janjine mbok kaya ngapa janjine ora ngerti mbok kaya ngapa. Buruk kuwe kenapa? Pokoke sing jenengane kendaraan kilat. Nengaring kono kuwe Kanjeng Nabi kuwe di mikrojaken sawise di isroaken. Dadi mulane nang apa asro bingabdi. Dadi Kanjeng Nabi kuwe ora mlaku dhewek, janjane padha bae karo dhewek. Dhewek kuwe diuripaken, diobahaken nang Gusti. Ora dhewek kuwe urip karepe dhewek, obah karepe dhewek. Kabeh sing ana nang ngaring dhewek, ana tangan, ana apa? Kising darah daging sungsum apa kowe kabeh ana malaikat kabeh sing ngobahaken Gusti Gusti Allah. Lah Kanjeng Nabi diunggahaken melalui kendaraan yo kowe sing jenenge buruk ngumpat jes banter. Lah Kanjeng Nabi kowe ketemu karo nabi-nabi sing nengaring apa kowe nengaring aras. Kanjeng Nabi sing nang langit. Ambal siji, ambal loro, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Adam, Nabi ketemu. Sawise ketemu Kanjeng Nabi kuwe ceritane janen wake banget. Ceritane janen wake banget, tapi ya singkat bae. Pokoke sawise ketemu Kanjeng Nabi terus sowan mengaring ngarsane Gusti Allah. Sowan mengarsane Gusti Allah Kanjeng Nabi kuwe malaikat ora wani sowan sing sowan mukur Kanjeng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ya gue diwai jajan. Ya udah jajan cara gampangannya dewek ya jajan lah. Ditimbali ya gue sing jenenge salat limang. Urung sing limang waktu pertama gue kan cerita. Ya gue salat 50 waktu. Kanjeng Nabi kena numpung apik ya manut baen. Terus mudun. Ketemu karo Nabi Adam. Kripun Kanjeng Nabi ditimbalikan salat sekat waktu Nabi Adam, ini Nabi Musa, ini Nabi Ibrahim disit, mohon api kan kape nang ditimbali nang Gusti Allah salat sekat waktu. Oh nggih sae, engge mung ngajar nggih sae. Lah terus mudun maning ketemu karo Nabi Musa, Nabi sing usilan banget. Termasuk Musa kalam kalamullah. Gue carane ya nung mandan ora trimo mbok Nabi Musa. Ngomong kae kepriwe Kanjeng Nabi mikir kepanggih kali pangeran. Kulo dipang di nopo didawuhi supados nindakan sholat 50 waktu. Nabi Musa jawabnya kemudian, kowe aja maning kowe umatmu wagi umatku sing kuat kuat sehat sehat gagah gagah piora kuat lho apa maning umatmu sing ya punten ya kayak bagasannya dewek ya kadang-kadang dewek sholatnya sering bolong apa ora bolong, sering kodo apa ora? Sering. Sering los apa ora? Nah, wong iki be ora ge. Ora kuat umatku sing kuat-kuat, ora kuat kok apa maning kuat. Lah, terus mau matur maning Gusti Allah. Kon matur maning, munggah maning. Munggah diaturi maning dikurangi dadi 45. Ora kuat maning, munggah sampai ping nang riwayatku sampai ping sanga. Munggah mudun sampai ping sanga gue malah kayak gimana nih bahasa wis ping pat ping sanga kan mukur garik limang waktu ya kepriwe Kanjeng Nabi
niki sampun anu disudak kantun gangsal wekdal. Huh, ora kuat ora. Limang waktu ora kuat. Lah terus sampun lah masa limang waktu konane kowe lah. Janjane anggere gumen ora ana salat dhewek seneng ya. Seneng wong ora ana salat. Engko yo ora ana lho genawane termasuk niku dawuh Gusti Allah sing langsung. Dawuh Gusti Allah sing langsung maring Kanjeng Nabi terus kon diamalane umat e salat gangsal gangsal wektal. Mulane sing jenenge salat kuwi sing diarani ngibadah mahdoh. Ngerti mahdoh? Ngibadah sing murni. Ngibadah sing langsung diparingi Gusti Allah lewat Kanjeng Nabi sing dilakoni nang dhewek tekan seprene. Lah kaya siki salat limang waktu kadang-kadang ya bener Nabi Musa jane ya. Lah pamaning 50 waktu, Mat. Wong iki limang waktu be kadang-kadang umatmu sing akhir zaman be. Embu. Tapi ya Kanjeng Nabi ya pernah ngendikaring sahabat kaya maning. Kanjeng Nabi lagi ngalamun. Nang sahabat-sahabat ditakoni ya Rasulullah. Cara kenene kaya nging nopo ketone kok bunga tapi ketone kok ngalamun baen. Ya sahabat, aku kue kangen banget. Aku kue rindu banget karo sedulur-sedulurku. Ya Rasulullah, bukankah kita itu keluarga panjenengan? Bukankah kita itu sahabat-sahabat panjenengan? Bukankah kita itu orang terdekat panjenengan ya Rasulullah? Ya ya ku ya sahabatku ya keluargaku. Tapi nyong kangen banget karo sedulur-sedulurku sing besuk wong kowe ora menangi aku tapi tetep wong kowe iman karo aku, iman karo Gusti Allah. Percaya anane aku ki nabi, kowe besuk kowe ana wong sing imane 5% utawa 10% esih ditampa ngapuran